Telung pilihan Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 31 Maret taun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 13 ayat 21 tekan ayat 33 katerusake ayat 36 tekan ayat 38. Saben tekan perapatan Tegal Weru aku tansah kaadepake marang pilihan prayogane dalan kang dak liwati tumuju kantorku. Sing lempeng mangarep sejatine luwih cedhak, nanging kahanane elek banget saengga bisa nyepetake rusake sepeda motor. Sing menggok manengen sejatine rada adoh, nanging kahanane alus kepenak. Nek kepaksa, laku sepeda bisa digelak lakune saengga kejaba cepet ya ora gawe rusake sepeda motor. Dene sing menggok mengiwa dalane mudhun amba tur ya apik nanging ora mengkono sakterusi. Aku kudu mlebu gang ciut kang lumawan arah kang ngubungke karo dalan kang elek mau. Kanthi pertimbangan amrih sepeda motorku awet, slamet tur ya kepenak ing laku, aku milih dalan sing menggok manengen. Nadyan rada adoh ning slamet. Waosan dina iki ngadepake para pendherek dalem Gusti menyang telung pilihan. Dadi wong becik kanthi perjuangan kang ora enteng, sarta dadi wong kang kanthi sadar ninggalake kabecikan alias Allah. Paraga Santo Yohanes murid kinasih nggambarake wong kang tansah kupiya caket Allah kanthi cara apa wae lan liwat sapa wae. Dheweke uga kupiya maneges kersaning Allah. Paraga Santo Petrus nggambarake wong kang pepinginane kanggo tumindak becik banget ing gedhe nanging ora kasengkuyung karo niat lan karep kang kuat. Nanging Santo Petrus ora nglukro mring kahanane. Panjenengane nuduhake sikap pamartobat kang becik sarta mbuka ati kanggo bali menyang dalan kang becik senadyan sakawit nyelaki Gusti. Kepara liwat perjuangan lan pertobatane mau, Santo Petrus dadi murid kang unggul. Panjenengane unggul jroning menggalih lan bela pati tumrap pasamuan dalem. Santo Petrus uga masrahake jiwa raga kanggo pepandan dalem kang kapercayaake marang panjenengane. Paraga katelu yaiku Yudas Iskariot. Senajan ing prastawa bojana pungkasan, Gusti Yesus mratelakake katresnan dalem kang gedhe, nanging Yudas tetep ana ing pilihan ngedol Gusti kang banget ngasihi dheweke. Satemene kanthi pinaringan roti kang kacelupake ana anggur, Gusti Yesus nuduhake rasa hormat kang dhuwur marang para murid, mligine marang Yudas. Nanging suarane iblis luwih sora lan cemengkling tinimbang suarane ati nuranine. Demi dhuwit 30 perak, dheweke ninggalake becik alias padang tumuju peteng alias Allah. Yudas mara menyang para pemimpin Yahudi saperlu mujudake kekarepane ngedol Gusti. Pranyata tembe bareng sadar menawa kang kapasrahake marang para imam mau ora luput, dheweke keduwung njur nglalu. Sawijining cara ngrampungake perkara kang banget ora becik. Para tresna pelem kinasih jroning prakara kapitayan mligine, awake dhewe uga tansah kaadepake marang pilihan-pilihan. Dadi wong Katolik kang becik, kang ateges kudu tansah caket marang Gusti lan pepantan umat dalem, sarta tansah maneges gegulang sabda dalem kanthi cara lan sarana apa wae, amrih dalan tumuju panjenengane tetep padhang lan cetha. Dadi wong Katolik kang sadar ing sakeh kasekengan lan kawinatesan sarta kanthi semangat gedhe berjuang ngatasi kabeh mau amrih ora pisah mring Sang Juru Slamet. Utawa dadi wong Katolik kang manget-manget ora cetha uripe, sing penting slamet. Kepara rikala weruh kalodhangan luwih nekakake bathi sak njaban kekatulikan ora sungkan-sungkan ninggalake Gusti
kang wis nyelametake. Para sedulur, nadyan wis kabaptis, kita isih kanugrahan kehendak bebas. Panjenengan pandemen PLM kagungan kebebasan kanggo nemtokake pilihan mau. Kaya dene Gusti Yesus ora nyandhek kekarepan Yudas, panjenengane uga ora nyandhek kekarepan kita. Sebab kita wis diwasa jroning menggalih lan nibakake pilihan. Suwawi sami munjuk, kunjungas dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci, kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungas dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.